Mbak. Ngapa? Ngapa iki? Beda tiga kasir. Lama. Iya. Apa wis nih? Kasir. Gasir. Kok salah kok mangane gasir? Vitamin D. Vitamin. Iya. Iki nang penyakit apa-apa kon iki. Mbok daging ngono lho. Wah, daging bosen. Bosen. Emang tahu. Tahu. Arep dikapak iki. Goreng no? Kok dibakar enak ya, Mbok? Bakar enak pan mentah enak. Iya, ya jalonya. Disepilke kang apa, Mbok gasir iki? Hmm. Iki lho guys, gasir ya, Mbok. Iya. Kalau cacing iki gasir. Cacing dawa-dawa. Ngono ki rek tuku malah menduduk. Duduk. Kok arane mau ngadol ya? Ora ning pasar ki nang dasar kok ngene iki. Jenenge apa kuwi? Gasir. Gasir. Ngentir. Nek sok komen kuwi jangkrik, Mbok, ngono kuwi iki. Petok. Gasir kok. Jangkrik.